Mimin Galang Raye paling emanan kanggo ayah Deka karo ibu Deka, kanggo masyarakat Luwung Gede, kanggo Mamai Jenal, Mamai Jenal, uga Nok Ijem, Nok Idan, kanggo Bos Chandra Buana, Bos Chandra Buana, iya, Abah Sokin, karo sekretaris Chandra Buana Keding, sing duwe kameramen Raye, siapa je? aku, Siapa kini channelnya? Mas Tony, oh Tony, Mas Tony Pro, Kang Mas. Angrum sari gampang cemburu nening sampean, mugaha jadi pengertian yang sampean. tak kerongokaken Raye. Aduh ngaku sampean demen sapa, coba kan kaki ngomong terus terang karo kula. Nok wong ayu aja sok gampang cemburu, aja sok keburu nafsu yen durung senok keweru. Kulane ora percaya Kakange wani disumpah, arep ngomong sumpah apa gelembusung segede kelapa. sing bener Iya, saya dihormati Rayi. siapa kini Mas Kanggo Nok Gemoy, Kang Gak Wasan Al Gula Faro. Kelor, kanggo Sebagai sedulur mantau. sing Gula Kelor, Nok Ela Kamasan. Mimin Galang. sing ngiring kenene siapa Mas? Mas Amri, Mas Amri, Kanggo Kakang Kang Ebola, Wasan Gula Kelor, Kang Raden Kang Sakra, Wasan sebagai Gula mantau. Kelor, Kang Wasan Gula Kelor Mama Tita. Mene orang manjat. Kanggo Mama Tita sedulur dewe. Kang Mas, aja suwi-suwi ya kakak sampeyan per lemonan kesuwi duh kakak kulane melo. Kakang ora suwe yen ketemu wonge, kakang kan ngerti maksude, seno gampang cemburu. Kanduh ngakuwe sampeyan demen sapa, coba kan kaki ngomong terus terang karo kula. Rokaken duh nok wong ayu aja sok gampang cemburu, aja sok keburu nafsu yen durung senok keweru. Kulane ora percaya Kakang mah wani disumpah, arep ngomong sumpah apa gelembusung segede keraca. di masa segede keraca Enak cilik, monga bobat segede keraca mah lucu Rayi.
segede kaca mabli katon. Enak cilik bayi. Kelapa bae sing gede. Mau nggak? Sembari hormati Bos Siapa? Chandra Buana. Iya. Semoga akeh panggungan. Amin Abah Sokim. Kanggo Kang Sekretaris Chandra Buana nek keding. Ora ketinggalan kanggo Ibu Hajat karo Bapak Hajat. Masyarakat Luwung Gede sekabeh. Kanggo mama kita sedulur dewek. Kanggo sedulur sing bola kelor. Niki nih. Wong bola kelor. Wong bola kelor. Wong bola kelor. Ini siapa kana? Aja suwi-suwi ya kakak sampeyan perlu lamonan kesuwi duh kakak kula Kakek ora suwe bener yen ketemu wonge kakang kan ngerti maksude sira gampang cemburu deh. Gaduh ngakue sampeyan demen sapa coba kan kaki ngomong terus terang karoku Nok ngayu aja sok gampang cemburu aja sok keburu nafsu yen durung senoke weru bulane ora percaya abah wani disumpah rep ngomong sumpah apa kelebusung segede kelapa. bener busungnya segede kelapa Suwun. kesuwun